Nuwun para papunden, para pinesepuh miwah sesepuh, mugi linepa ing tulak sakapendu panyendhu. Anggen kula kemawani ngadeg ing ngarsa paduka nigas wacana mungkel kamardikan anggen paduka imbal wacana. Kula didhawuhi ingkang hamengga ganti tingkepan nen inggih keluarga Ibu Amelia lan Ibu Faila. Para ibu-ibu, para bapak-bapak ingkang satuhu kinurmatan. Salajengipun sumangga tansah kula dherekaken memuji mring ngarsanipun Gusti Kang Maha Kuwasa. Didhepe ing pepadanipun amerkelu tansah ngaturaken pamuji syukur rahayu lan inggih hamengga saking sih welasipun kula panjenengan sedaya kaparing pinaring daya kenikmatan satemah saged nunggal ngempal amerkelu tansah ngaturaken pamuji syukur rahayu dan inggih hamung saking sih welasipun kula panjenengan sedaya kaparing pinaring daya kekiatan satemah saged nunggal ngempal ing satoho sasana riki saperlu negesi saha mangertosi tumpak ing karya upacara tingkepan antawasipun Nyimas Sapsa saha Dimas Arvio ingkang sekedhap malih menawi Gusti ngudani badhe kagungan momongan. Saderengipun tata ranting adicara tingkepan kawiwitan kaparing kula ngaturaken menggah rantamaning Titi Laksana. Sapisan pambuka. Kaping kalih atur pambagya harja. Saparanipun atur pambagya harja tumuli tumpak Gatine Laksana nenggah adicara ingkang kaping 3 non inggih rangkening adicara tingkepan non inggih sungkeman siraman sesuci pecah pamor nyampingan luaran lan sampiran brojolan sigaran cengker gading rojaan saha dawetan dene minangka petiting Titi Laksana nun inggih panutup. Mengaten kala wau menggah rancening Titi Laksana ingkang rinancik. Sumengga empal tumpak Gatine Laksana ingkang kaeka nun inggih pambuka. Minangka pambuka Titi Laksana sumengga kanthi patrap ingkang sampun kula dherekaken memuji murung minaring ngarsanipun Gusti. Pamuji tungga rahayu sumengga kula dherekaken. Mugi pangeran ingkang mewahi paling berkah satemah adicara tingkepan saged lumrah boten cengkah kalian rancening Titi Laksana. Mugi akarya bingah mring kang samya lenggah. Awit saking bingahing panggah Ibu Amelia lan Ibu Faila. Dugi paksa paduka ingkang sampun lenggah satata pepak sinaroja. Bandhening wacana kusumanggaken dumateng Ibu Amelia. Dumateng Ibu Amelia sumangga. Dene Ibu Faila kasuwun jumeneng hangamping Ibu Amelia. Dinten niki kita nganaken acara pitung sasi kagem putri kula sing lagi nuntut putu pisanan. Pramila saking menika kula mligi nyuwun donga pangestu saking Bapak Ibu sekalian. Mugi-mugi keselamatan anak-anak saha anak-anak putu kula ingkang badhe rawuh nyuwun donga pangestunipun. Mugi-mugi kekalihipun sehat, selamat lan tansah pinaringan lindungan Gusti. Kita uga ndedonga mugi-mugi anak putu kita dados anak ingkang saleh lan salehah. Bekti dhateng tiyang sepuh, bukti pengerti ingkang luhur, sopan santun, migunani dumateng tiyang kathah lan tansah ngugemi nilai agami. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu para tamu undangan, salajengipun kula minangka tiyang sepuh Arvio Putra Firmansyah saha Hafsah Salma Salsabila ugi nyuwun pangapunten menawi tanpi lan kakaripun para rawuh ingkang minulya. Mbok menawi namung niku ingkang bisa kula aturaken dinten niki, nyuwun pangapunten menawi wonten lepat lan lampah ingkang kirang dadosaken kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten kala wau menggah pangadinganipun ingkang hamengkuwati lumantir panjenengan Ibu Amelia. Adicara salajengipun inggih menika upacara tingkepan. Inggih kapisan sungkeman.
Dumateng ngarsanipun ingkang bebasan inggih menika Ibu Amelia miwah Ibu Viola. Kaparing swangga ing diri kanthi lenggah ing sasana ingkang piniji. Dumateng Ibu Juru Paningkap kaparing hanganting Nyimas Hafsa sarta Dimas Arvio lengrap ing ngarsaning ingkang Rama sarta Ibu. Ingkang kaeka Nyimas Hafsa badhe sumungkem dumateng ingkang Raka dan inggih ingkang garwa Dimas Arvio. Sineksan mring para wedya sesampun sumengkem dumateng ingkang Raka dan inggih ingkang garwa kekalihipun arsa anuswara pepindahing ingkang Ibu. Kata sampun lenggah satata Nyimas Hafsah sarta sampun sumanding hanujun ing inggih Rama miwah Ibu. Arsa kinarejep ing warih kasukaning toya serta pamuji donga rahayu lamun kinanti ing madya kaya Uden Basuki. Sampun cengkap pitung cacahipun Nyimas Hafsah pinaring jemes pasiraman saking tuk pitung sumber. Salajengipun ingkang Ibu kaparing pinaring sesuci kanthi toya kang micil saking telening kendi pranata. Kendi sesuci Waranata ing sesandung sarira. Mugi-mugi Nyimas Hafsah tansah pikantuk pitulungan serta pangoyaman sentosa ing Jawa, pikukuh ing raga, manunggal tekate, nyawiji rasane. Satemah mantep ing wadya kalamun badhe kagungan momongan. Paripurna pring sesuci kendi arsa kapecah mring ingkang Ibu. Salajengipun adicara nyampingan dumateng Ibu Juru Paningkap kula sumengga. Sampun pantes napa dereng? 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 Sampun pantes napa dereng?
Katingal sampun pantes kandas luas. Tur kawes nyimas hausah. Salangejengipun badhe katindakaken adicara luaran. Luaran ngemu pratandha. Sinandi pilih ingkang garwa setya tuhu serta tresna mring paeswari. Satemah suka pitulung amrih laire ponangan jabang bayi. Kalih saking sambikala. Caranipun Dimas Arvio badhe nigas janur kuning ingkang tinangsulaken ing padaran ingkang garwa. Tinigas saking ngandhap menginggil. Sesampun nigas janur kuning, Dimas Arvio mundur 3 pilangkah, lajeng lumantir. Sesanter-santeripun lumanjar ing Bagus Permati, dadiya pratandha gangsar wilijing ponangan jabang bayi. Tumuli katindakaken adicara projolan, antingga kadhawakaken salajengipun. Jojo pecah sanalika. Kuninge antika pralambang rah, putih pralambang sungsung. Nyimas Hafsah mugi tansah sengkuyung mring rah lang sungsung. Anggenika bobot ingkang putra, satemah sarira tansah sentosa, sinengga ing kapasuaran. Kados sampun sumengga, samudyanipun pramila sumengga. Dimas Arvio kula aturi jumeneng hangadhep cengkir. Para tamu kasuwun paring panujing amrih Dimas Arvio. Sakalangkung bombaing lan gangsing menawi sampun semekta badhe kula abani. Setunggal kalih 3. Cengkir gading sampun pinelah. Kados pundi para tamu wujudipun? Pas tengah napa meleset. Mengatakan para tamu, cengkir sampun kasigar. Pratandha sigaran Dimas Arvio pas tengah pratandha badhe kagungan putra kakung. Sumangga Dimas Arvio lan Nyimas Hafsah kula aturi mundhut sekul salajengipun ingkang wonten tumpeng 7. Dadar kembul sesarang meratandani guyub rukun tiang bangun Brayan. Guyub rukun dadiya pratandha kebahagiaan kulawarga. Ngunjuk toya wening dadiya pratandha kalamun saking tindak tanduk muna lan muni kapaling kanthi wening. Kalamun sampun antri mundhut rujak miwah dawet dumateng para tamu, kersa kembul bujana ngerahapi pangsunyatan ing papan ingkang pinijil kanthi lati pribadi. Sumangga. Purwa madya sampun tumugi pungkasan titi laksana. Mawantu-wantu panamunipun ingkang hamengku ganti. Konjuk mring para tamu ingkang minulya. Para kadang sentotya, kadang panuwun. Tangga miwah tepaling ingkang sampun pinaring. Enoh bau suku badya beda. Amrih kasembyadan saha rancining titi laksana tingkepan ing wacana menika. Ingkang hamargalu ganti hamut saged nyuwun mring ngarsanipun witi. Mugi Gusti kaparing nindakaken lelento ingkang satrojo syukur badhe panglajunipun. Petit papatuning atur kula pambiwara kalamun wonten cicir jawet kuwajar lan atur jalaran kirang pepandhukipun basa
kirang runtut pataning ukara sayuk karya ulujing widya mangsa sayekipun awit saking bodoh kawula jeneng sela-sela kang pindah ancala apara tandha jinanti salam lama nuwun.